Pak. Iki tak jupuke sing rada anu sing gegem sing siset. Kene mike. Nah, sing penting duit sik, mike ora penting. Kayak iki neh. Mike keri. Yo, iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tuku wedhus kayak gaduh kemubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh. Tuku iki, ya. wedhus, wedhuse Matur mana. nuwun. Yo, matur nuwun. Ya nduk kene. Heeh. Apa tak gawake wae apa timbangan? Halah, aja. Kabotan. Lah napa? Nggih, nembe sepisan iki kepenuk, ana kepenuk. Kepethuk. Kepethuk kali jenengan. Urung-urung kok ya wis banyol, kepethuk sampean iki. Ya wong tuwa niku ilate cok kaku. Nggih ta. Nggih mung kari ilat sing cok kaku. Nggih, bener. Wong lanang niku mboten kaku malah bojone muring-muring. Ayo. Kalih anak kula niki. Sinten? Lah anake Niki anak kula. C derek tepang, salam kenal seluruh warga Jakarta yang sudah merapat di sini. Luar biasa, ramai sekali. Iki pertama kali acara dianakke wingi bar acara apa jenenge, film ana Film pendek. Lah saiki dianakke wayangan, saiki nggo apa jenenge, memeriahkan iki dibangunnya amfiteater ning kene. Wah, luar biasa diadakan pertama wayangan. Calonnya ke depan gimana Mbak Lisa ini untuk amfiteater ini? Loh, ini bisa dilakukan banyak sekali hal-hal yang bisa dituangkan kreativitas seniman. Nah, itu bisa dituangkan di sini iki ora mung etnis Jawa tok ning macam-macam etnis, terutama untuk orang-orang DKI Jakarta bisa menuangkan kreativitasnya di area iki. Harapannya ngono. Kelak. Pinter toh aku anakmu lho Pak, aku Pak. Anak kula pinter to. Ah nggih. Nggih. Lah jenengan kok mendel mawon? Nah, kula niku wis tak wakilke anak kula nggih. Orang sebenarnya pada percaya nggak kalau aku anaknya Mbah Waluyo? Cocok nggak? Nggih nuwun sewu. Wong sing putri ae kaya ngono jenengan candrane kaya bumi karo langit. Wong sing putri resik putih cantik kaya ngono. Mosok duwe bapak super tetra lah. Aja ngece lho Pak Cahyo. Iki isih sedulur karo Mbah Benyamin Sueb yo. Sedulur yo, Mbak. Iki aku karo Benyamin Sueb iki tunggal. Tunggal Tunggal bangsa. tunggal bangsa lan negara ya padha wae. Kowe iki ya anakku. Anak sekondi. Iya. Jane mbokku sapa? Pripun, Mbak? Lek beda iki karang leku ngijabe mbokne iki wis meteng 3 sasi. Dadi Oh, malah ya ora apa-apa nerpacak. to. Ya tetep anakku kok. Nggih. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? Ya umumnya ya 9 sasi 10 dina. Lah isih umah 6 sasi apa ora lumayan. No, bapak. Umpamane kowe iki 3 sasi dilairke apa ora ndas tok lemu. Iya. Ah, tapi ibuku sekarang di mana? Mati. Wong karo garwane kok sia-sia. Lah nek mati tenan apa ya kon Mbok sedo apa? Men mati. Mati ki matine jalaran apa? Wah ya mung sepele jane ya mung klilipen kok mati. Kok kelilipen kok mati? Lah klilipen apa kuwi? Klilipen blandar lu ora nggon mati. Kuwi ora klilipen ya, Mbah. Lah napa? Keceblokan lek kuwi Lah nek pas ketiban. moto ya klilipen padha Nggih. wae. Ora, bapak ki ini tadi bisa sampai sini piye ceritane, numpak apa? Wong ya mangkat dhewe-dhewe. Pak Cahyo sak kru kabeh numpak bis barengan saka Medion ya. Nggih, Elok lho bener. Pak Cahyo. Boyokan ra, Pak? Eh? Boyokan, Pak. Aku boyokan kaya apa lek roh sampean mari kabeh. Aku dari Madiun langsung Solo munggah montor mabur. Lah bapak numpak apa? Aku ki numpak kereta ki lho. Numpak kereta. Lah welinge anakku ki kok meduna Senin, Pak. Nggon wayangane malam Minggu kok kon medun Senin aku ya. Sampean kleru, Mbah. Maksude iki Piye to, stasiune Bapak? jenenge Pasar Senen ngono lho. Wah anakku welingan Jenenge ki Senen, ya mudune pancen Pasar Senen kuwi, stasiun Senen. Anakku le ngomongku nek numpak kereta medun Senen, Pak. Aku batin lah wayangane iki malam Minggu lho aku ngono kok. Kon medun Senen nek sida melu Pak Cahyo Kuntadi. Wis bubaran. Lah iki mau terus numpak apa sidane? Ha ya numpak bis, aku mbangane anu numpak bis ya apa sing ngawak bejane ngawak ya ana kok. Oh, numpak Jejer wong bis. ngemiki bocah. Jenengan niku Kyai Putri ngejak putrane. Masalah pas ngemiki. Ngemiki bocah. Wong bocahe nangis wae ning mbok niki rak mangan antimo. Oh iya ben ora Ben ora mabuk. mabuk. Mbok ning ngantuk ki anake nangis aku rak ning kiwane. Anake nangis ki ya ndungkluk-ndungkluk ngene iki karepe ya arep ngrangkul ndase anake arep dimiki kleru ndasku ngene kok. Seneng no. Aku Terus ya piye? Aku ya mbangane jajan aku ya. Lah iya. Lah gak ibuke piye? Ibuke ya muring-muring medun nang terminal ngono. Waduh. Lho, aku ya terus nguitik lunga terus. Aku lungguh nang kiwane terus, "Weh, sing maaf Bu, lah mau sing ibu lho sing rangkul aku ora tanggung jawab. Ayo sing tengen sisan." Malah arep inggung ora sampean iki ora. Oh, penak. Ora pareng. Aja aku ya ora, aku ya mangan. Nggih, mbok cangik geguyon mawon. Nggih. Lagi mau numpak bis terus njuk mudhun kene. Wis dahar durung, Bapak? Wis aku ya Jajan apa-apa? Jajan Ning nggon kandang pasar. neng Jakarta ki aku ya basa Indonesia to. Weh. Wah, iya ben ketok gaul kok. Lah nggih, no. Aku kan ngelak. Ah, ngelak. Beli tehnya, Mbak. Beli teh. Terus, manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku ya. Loh. Eh, karepe iki nganggo manis iki nggo gula apa enggak kok? Enggak usah manis, yang penting Ayo setia. pemanis nek ra setia ya nglarani ati to. Nggih. Leres bener. Kula niku kurbane bolak-balik, Mbah. Ngeten lho Mbah Waluyo, nun sewu. Sejatosipun mau kali panitia kali Pak Haji Untung lak sampun kula Mbak Elisa kali jenengan pun dicawisi hotel jane. Lah kula padosi pundi Mbah Waluyo? Kula kelingan diceritani kali Mbak Elisa. Mbah Waluyo niku lek teng hotel ngisin-ngisini. Lah napa Mbak? Angger munggah teng lip sandale dicepot. Niku mun mboten anak kula mbiyen dek urung pati gedhe ya ngisini-sini nang hotel niku. Anake jenengan. Nggih, disuguh teh celup niku diudari. Lah ya ora Ora dibadarke, Pak, ora. Lah biasane ning kono ya piye cem-ceman. Wong arep mangkat iki mbiyen wong jenenge wong desa. Iya. Kula niku ora tuku tisu basah engko ya nggo raup nang mobil. Kaya Lah kok ngerti. arep mangkat iki dipepe. Tisu basah dipepe iki Lah piye? masa tisu kok teles to Pak, no dipepe lah garing kabeh dadi tisu basah. Ya ora ngerti ya tisu garing kok. Anak kula sekolahke dhuwur. Nggih, sakniki Syukur. pun S3 nggih. Nggih. Ya, Pak. S3 niku napa Mbah Waluyo? SD, SMP, SMA. Nek kula nek niki pancen S3. S3 ki apa, Nduk? S3 saiki anu S3 ki ya arepe dokter ngono lho, Pak. Oh, nggih ya. Heeh. Elek-elek wong kula mbiyen ning UGM. Ayo Jakarta. Lho, kok ten omah niku lho UGM. Loh, lah nggih Universitas Gajah Gajah Mada. Mada. Wae udu urip gumantung maratuwa. Sampan kok aneh ono kok ngene kok UGM. Urip gumantung maratuwa. Seneng ya, Pak, ning kene nyawang kanca-kanca Jakarta. Wah, kuwi Mlumpuk ngene iki piye perasaane? Jane kula niku rada awak kula niku panas jane arep mangkat ning gandeng butuh duit yo gek mangkat. Tak kira gandeng nyawang kanca-kanca ngono kuwi yo Ora, ya. semangat. Ning sakniki ngeten, Gak, aku nek rumiyin kose to. Oh. Ngeten iki. Mbak Elisa. Lah, Mbak Elisa, lah ini kan temane tentang Sumpah Pemuda jenengan piyayi sekolahe dhuwur kaya Pak E wau ling ngendika. Apresiasi panjenengan semangat untuk generasi sekarang tentang Sumpah Pemuda pripun Mbak Lisa? Ayo. Nah, itu yang paling penting untuk generasi sekarang itu kan sing paling abot mergane udah dienakkan dengan lahir ceprot wis ana gadget. Ceprot, ora ceprot. Ceprot. Nek ceprot ki ngene, nek Oh ya. ceprot ki lain. Ya, maksudnya kuwi lahir ceprot udah dimudahkan onone HP. Betul. Dadi saiki apa-apa digampangke. Nah, kuwi angel nek wis gedhe njuk tuntutannya makin banyak. Ah, beda nek karo wong biyen zaman bapak, zamane Pak Cahyo Kuntadi, pemuda zaman biyen kan carane ben iso oleh kesuksesan ini merambat, merangkak ngantek iso mlaku, ngantek iso berjalan, ngantek iso mlayu. Nah, kuwi kudu dadi semangate generasi zaman saiki aja nyepelekke, dumeh gampang, njuk nyepelekke, njuk bar kuwi wegah aja ngantek. Ngono kuwi. Ya, nek iso ya piye carane ya Pak dinei petuah Pak sebagai wong Nah, zaman biyen sedulure Benyamin. Ya ngene lho, nek saiki kan zaman milenial utawa zaman maju. Usume HP, kaya ibumu dek urip mbiyen iki, aku ki karo HP ki kalah. Mbokmu ki tangi turu sing digoleki udu aku, HP. HP. Aku ora kanggo, nek aku ki tangi turu sing tak goleki bojoku. Soale HP ku go bojoku. Ayo. Disita bojomu. Disita. Nggih, niki mangke bisa disambung nih Pak Haji Untung Raharjo Tasih Pak Haji Njuk nggih wonten mbok menawi saged nyawiji. Monggo jenengan ingkang ngaturi Mbak Lisa. Nggih, tan nggih kalih Pak Haji Encu menika saged minggah pepanggungan naik ke atas panggung bersama-sama grup Karawitan Madangkara, Pak Cahyo Kuntadi dan semua kru di sini bisa disoting ya, bisa bicara sedikit. Ya nyekar napa nembang ora ketang 8 lagu. Monggo. Monggo dikormati nggih. Dipun sepoti. Monggo mawi manuk dadali. Yo dados. Nah, menika ini luar biasa loh untuk menggelar acara wayang pada malam hari ini nih perjuangan beliau berdua. Wah, nggih. Luar biasa. Di tengah aja Pak Haji. Nggih, Pak Haji. Monggo tengah mawon mboten jero. Nggih, monggo. Kaya ning kedung ae ora nggih. Monggo, Pak. Monggo paring dawuh Pak Haji Untung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Haji Encuk Raharjo. Karena sekarang ada klan, Pak. Oh gitu. Ya, jadi ada Pak Haji Encuk Raharjo. Iya. Gitu. Ibu Arif Raharjo. Pak Raharjo. Wilujeng dalu Pak Dalang. Inggih sugeng dalu Terima Bapak. kasih atas hiburan ini. Kami Nggih. sengaja. Saya mewakilin beliau itu baru belajar Raharjo. Oh nggih. Bahasanya bahasa Sunda. Pakai Indonesia nggak apa-apa, Pak. Nggih bahasa Indonesia boleh. Iya. Nggih, Apa nggih. namanya? Ya sudah sampai Nggih. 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 Iya, kalau boleh tahu ini kerinduannya apa dengan adanya dibangunnya, dipugarnya bangunan ini, dibangun kembali. Nah, ini terus digelar wayang kulit ini sebuah inspirasi loh Pak Haji Encu. Apa yang jadi inspirasinya? Baik Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kami mengulang yang kedua ya, bukan sambutan. Oh, beda ini di tengah-tengah wayang kok, Iya. santai jadinya. Saya grogi nih di jangan. depan bidadari-bidadari yang sangat cantik. Iya. Baik, pertama kami ucapkan terima kasih kepada semuanya, Pak Dalang dan kru, serta para hadirin yang dimuliakan Allah. Ini satu apresiasi bagi kami yang pertama di dalam kami membangun amphitheater ini, begitu atensinya para penonton terhadap kegiatan yang pertama kami lakukan di sini. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Jadi izin Mbak Lisa. Iya, Mbak Lisa, Mbak Lisa betul. Iya, cantik sekali. Ya, terima kasih. Padahal tadi waktu jajan bakso beda ya. Beda ya? Keriting, elek gitu ya. Iya, untung nggak ada istri saya ya. Nggih. Jadi Bapak dan Ibu, gedung ini adalah sebelumnya gedung Kodim 0505. Diserahkan ke Pemprov DKI Jakarta menjadi aset Pemprov dan kami kelola. Dinamakan Benyamin Sueb itu adalah salah satu bentuk apresiasi pemerintah terhadap seniman. Jadi pemerintah DKI Jakarta mengapresiasi semua para pelaku seni, di mana salah satunya adalah seniman multitalenta yang serba bisa, yaitu almarhum Benyamin Sueb. Nah itu riwayat kenapa gedung ex-Kodim ini dinamakan Taman Benyamin Sueb. Jadi pada malam ini adalah malam yang pertama untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Pak Haji yang telah mensupport, ya, apalagi menghadirkan bidadari-bidadari cantik, Pak. Nah terima kasih Pak Dalang, alhamdulillah kegiatan ini semoga kedepannya tetap terlaksana. Bukan hanya bisa pentas di sini nanti, tapi bisa pentas di tempat-tempat lain. Amin. Terima kasih. Mungkin Kami itu juga mengucapkan banyak terima kasih dihargainya salah satu suku yang ada di Jakarta, suku trans yang ada di sini, suku Jawa, digelarnya wayang kulit Jawa di sini, dan besok semoga untuk etnis-etnis lain, jenis wayang kulit lain atau jenis pertunjukan yang lain juga bisa digelar di sini. Amin. Pak Haji. Nggih. Ngapunten Pak Haji, mohon maaf, mohon izin karena realita yang terjadi walaupun pertama digelar wayang kulit, namun yang hadir sangat banyak sekali, full ini. Iya, Pak. Kira-kira ke depan setelah melihat fenomena yang hebat seperti ini, akan digelar 1 tahun sekali, apa 1 bulan sekali, atau setiap malam minggu kira-kira? Oh langsung ini, tembak. Izin nih Pak Dalang. Nggih. Kami sampaikan ya, kami menyiapkan acara ini dengan beliau nih, itu 1 bulan sebelumnya. Jadi kami setiap pagi sampai larut malam menyiapkan agar kegiatan ini bisa sukses. Dan alhamdulillah bisa terlaksana karena kemarin-kemarin itu hujan, Pak. Iya. Iya. Iya, kemarin itu hujan. Jenengan belum tahu kenapa kok malam ini tidak hujan? Karena ada padalang kali. Bukan. Oh, bukan. Ya. Karena ada Mbah Waluyo. Oh iya. Gitu, Mbah? Ya mbuh. Ora kompak jenenge ora. Kira-kira untuk ke depan mungkin ada juga impian bisa menambah keramaian ya, juga kunjungan orang-orang bisa mampir ke sini, ke Museum Benyamin Sueb. Mungkin mau nambah dagangan-dagangan, Pak. Nah, tadi jualan bakso ada, jualan bakmi, apa balon, apa-apa gitu ya kira-kira. Sebelum Bapak naik ke panggung ketemu saya tadi udah ngendiko sama saya. Oh, ngendiko apa? Pokoknya November tanggal 28 ya. Ini akan digelar lagi. Ya. Cuman tahunnya belum karuan. Belum karuan. Pak Haji Untung badhe nambahi Pak Haji. Monggo silakan. Yang lainnya cukup jelas. Saya ini nyuwun anu ke apa namanya? Kesukaannya beliau itu karena dari Jawa Barat. Ya. Dipilihkan penyanyi yang paling pinter menyanyikan apa? Jaipong. Jaipong. Oh, Sunda. Beliau biar sekali-sekali nanti jadi Pak Haji Encuk Raharjo dan saya jadi Cecep apa? Oh, bukan, Cecep Encuk. Oh, ya, Pak Haji nggak mau nyanyi, Pak Untung Raharjo. Satu pertama, ya. Nanti dari etnis Sunda. Sunda, habis itu. Yang kedua, Kakung Trisno. Oh siap, oke. Monggo sinten sing anu. Ada yang dipatah dari. Mbok niku Mbak Lian Sindu sing cedhak karo. Mbak Lian bisa. Rada kulon. Etnik Sunda. Iya. Bajing loncat, Mbak. Bajing loncat ya. Kayaknya loncat bener kalau Mbak Lian, Mbak. Jauh-jauh. Ini Mbak Sindu nanti yang loncat situ kayak bajinge saya ora apa-apa. Ya aja to, Mbah. Nggih. Engko nek kelinci ucul kowe sing aku kelincine gek kowe sing ucul ora apa-apa. Kaya aku to sing ucul, Pak. Nggih. Nggih, sugeng dalu, Pak. Iya. Ngersakaken menapa menika, Pak? Bajing loncat. Bajing loncat. Oh nggih. Bajinge semene gedene apa bisa melompat ya? Nggih. Ya. Jenenge bajing lemu kok. Bajinge makmur nggih. Ya, ini kita kasih bajing loncat sama Madangkara. Mbak Lian sendiri apa ditemenin? Sama Mbak Elisa. Mbak Lian, anu mau yang pelok apa selindro? Bisa. Bajing loncat? Pelok, oh yang biasa berarti pelok. Nggih, oke. Pelok aja. Monggo. Diaturake, monggo langsung intro. Ae saking saronipun, monggo bajing loncat. Yo. Ya, jadi begini Pak Raharjo sama Pak Anjo. Wayang ini adalah seperti Indonesia. Ya. Ada Sunda, ada Jawa, ada Bali, Madura, seluruhnya ada. Walaupun berbeda-beda namun tetap menjadi satu. Itulah Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika. Oh, Pak Anjo itu juga ini ya, paham gitu loh. Udah tadi dananya yang pertama udah mau pangandikan. Pangandikan itu mau berbicara di depan umum. Habis itu masih dana ini. Dana kebaikan. Diparingi sampean. Semua loh Pak, sinden-sinden dapat, terus buat Yoko juga. Terima kasih banyak, berkah barokah Pak. Kalau orang Jawa bilang ora lokak tambah kebak. Ah, artinya ya tidak berkurang tapi tambah penuh. Tambah barokah Pak Anjo gitu. Dongake Elisa. Ya piye Pak? Pokoke kloso teles sing kuwasa sing males. Ya. Kloso garing sing kuwasa sesuk mesti bakal peparing. Iya. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Iya. Klosone dilundra wong arisane wis rampung. Bapak gitu. Iya. Heeh. Bercandaan terus nih Pak Anjun ya. Iya. Biar gak stres, betul. Nah tadi yang Sunda udah, ini tugasnya Pak Raharjo ini. Ini Pak Raharjo benar. Pak Raharjo benar. Pak Raharjo Baratan. Oh iya. Pak Raharjo Tengahan. Tengahan, Jawa Tengahan. Pak Dalang nyuwun anu apa namanya gending Kadung Tresno. Oh iya. Karena Tresno Budaya. Oh, Tresno Budaya. Jatahe sik niki ketoke Kadung Tresno, jatahe sik niki ketoke. Mau ngajak siapa? Sing apal. Ah iya. Oh. Nggih, Pak Hitam. Nggo kembulan wong loro. Nggih. Nek kaya mangan ae kembul nggih. Monggo nggih. Monggo merdika kemawon Pak Haji Raharjo sinten ingkang dipun patah nggih. Nggih. Jangan, nggak boleh. Mawi bawa napa lajeng Pak Raharjo? Mau versi campur sari apa mau gamelan Pak De? Gamelan. Gamelan. Oh nggih. Sing nyemek-nyemek. Nggih. Iki sama padha ae. Siap. Yo, yo, yo. Pakai bawa apa langsung? Langsung. Langsung mawon. Langsung. Ujung cekap. Nggih. Oke. Monggo. Nah, yuk, ayo. Lama. Ada yang lupa Pak Haji? Ada yang lupa Pak Haji? Pak Haji ada yang lupa Pak Haji? Pak Haji ada yang lupa Pak. Iya. Malah sinden ki kok angger bab ngono kuwi. Angger- Nggih, nggih. Angger dum-duman duwe ngono kuwi lho, sinden mesti Leng absen, Pak. kaya kotak amal kabeh. Soalnya aku pun apal loh Mas. Terus doanya yuk langsung. Apal jadwalnya. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, iki sinden Madangkara rumahsaku kaya piknik to iki Joan. Seneng Piknik lho, Pak. entuk dhuwit malah. Nggo nyaur boyoke le pegel lho, Pak. Nggih, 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 Iya. nggih. Ayo nggih. Aduh Pak, Matur dados sembah damel nuwun, niki Pak. sembah nuwun. Nggih, matur Nggih. nuwun. Mbak nuwun Pak Haji. Sembah nuwun. Berkah Pak Haji. Utang sama Winong. Lah kok utang sinden barang? Oh, utang pas ning UI kae lho, Nong, ora. Nang kene kok bayar utang barang lho tibak iki. Wis. Winong. Wis ra mulih wing kok, ora Ini mulih. kira-kira nanti apa lagunya yang diminta? Masa ya cuma-cuma toh Pak, dikasih apa gitu nanti jaranan apa? Oke, siap. Jaranan Tulungagung nanti ya Pak ya. Terima kasih, terima kasih. Matur nuwun Terima Bapak. kasih ya, Pak Haji. Terima kasih Bapak. Iya, Matur luar nuwun, biasa. Bapak. Nggih, nggih. Sampun Pak. Nggih. Nggih. Niki kula selani Mbak Elisa kali Mbah Waluyo. Nah, niki enten Monggo. bocah ajaib nun sewu. Nggih. Lare niki penyandang cacat. Oh, disabilitas. Nggih, disabilitas. Napa Leres. niku? Naminipun Mbak Safia. Niku sinden cilik sing suarane niku luar biasa. Hadir ini Mbak Safia. Hadir wiwit sore mau, Luar Mbak. biasa. Oh, pun nate kepanggih kula Oh, ten nggih. Cilandak mriki. Bisa Nggih. bergabung Mbak Nggih. Safia. Oh, nggih, nggih. Mbak Safia, Mbak monggo. Safia. Monggo selak Ya, ngantuk Deno. ndakan. Ya, Nggih. biasanya diantar papanya ini. Nggih. Bapak Mana? sama ibunya ya. Ya. Nggih. Nggih. Monggo. Ya. Ah, Silakan, monggo. nggih. Tolong Nggih. kasih jalan, kasih jalan. Nggih. Ya. Kasih lagu apa dulu Yo, itu, Pak? cublak cublak suweng. Yo. Nggih. Dik Safia munggah ana Pak. Ya, halo Safia. Ini pakainya aja. Nggih. Ketemu lagi. Ya. Emang udah pernah ketemu sama bapakku ini? Nggih, sampun. Oh, sampun. Nggih. Rong ya seminggu kepungkur. Saiki kelas piro, Nduk? Kelas setunggal SMP. Oh, tak kira nek seminggu ki wis mundhak rane urung. Masuk seminggu langsung munggah. Iya, Mbak Cahayu, Safia Cahayu. yang cantik. Gimana rasanya ini bisa bergabung lagi sama panggungnya Pak Cahyo Kuntadi? Kemarin udah habis bergabung, ini Senang. bergabung. Seneng ya? Senang sekali. Beneran? Senang. Kalau dari semua sinden ini kira-kira siapa yang kamu fans? Semuanya. Semuanya? Ora fanatik kuwi. Pinter. Ora fanatik. Ora seneng gawe lara ati kok iki. Oh, Ayo. Kira-kira mau ngasih lagu apa ini Mbak Safia? Sinom nyaman. Sinom nyaman. Wah, apik tenan. Biasane liyane iki mung anu lagune dangdutan iki sinom. Sanggon aku kuwi wis ora kenal budaya Jawa, cah semene-mene iki mbokne iso kutut manggung pilih nyenggaki tarik ses semangka. Ya. Ya, coba ya Mbak Safia. Ya Safia, Cahayu. Rada rono men syutinge pas. Oke, heeh, wis hop hop. Nah. Sawung sawung rono. Wong Apik tenan ya, Pak. Suaramu apik, aja sok maem sing mambu-mambu lengo. Oh, ngono Kaya to. selesai. Oncor, kompor. Tegese iki ya sing apa sing Sing apik-apik, sing halus-halus ya Nduk ya. Suaramu apik. Sesuk cita-citamu arep dadi apa? Dados sinden. Pinter. Heeh. Ya cita-cita sing arep nguri-uri budaya Jawa. Apik ya, Pak. Inilah Mbak Safia. Jadi keadilan Tuhan Yang Maha Esa di sini. Iya. Walaupun jenengan itu ada kekurangan di bidang fisik, namun oleh Allah diberikan kelebihan. Lho sinom ngene iki. Susah lho. Lah putrane Mbah Waluyo isone gur sekop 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 sekop. Apa, Mbah? Oh, anak kula niku ya pinter. Pripun to sampean ki? Pinter nembang. Oh, nang TK iku kancane kon gambar, waduh kancane gambar mobil, gambar wit, gambar putuku ki sak nang buku mung diabang kabeh. Takone guru, gambar apa aku ini? Karpet. Ngono jare Pak. Abang kabeh. Sekarpet itu. Lah iya to. Gur gampang diabangi dadi karpet. Ya Nduk Safia, terus Nduk. Ya. Yang meriah, Safia luar biasa. Safia, yang ngajarin siapa Safia? Enten pelatih kula. Ada pelatih? Nggih. Sinten? Tante Natalia dan Om Wih, Wimbo. hadir loh ini Tante Natalia, Om Wimbo. Mulane Natalia iki ket sau meguk-meguk nek kono. Aneh Delok murite nang kene ya. pentas. Nah ya kene iki hasil asuhane utawa apa jenenge bimbingane Dena Natalia. Iya. Nduk, apa biasane iki lek enek Safia nembang ngene kaya ning UI wingi iki bintang tamu mbuh sinden apa pelawak mesti nyangoni kok, Nduk. Ha iya. Pak, wingi ning UI nyangoni pelawake. Ha iya. Cara ning UI. Cara neng UI lah iki neng kene kok iya dadi beda. Beda ya, Pak. Pri. Pri. Kowe iso sinom ngene iki ora aja mung brengos tok ngono kuwi to. Niki Supri Kentir. Nggih to. Nggih niku brengose semanten niki wis tau ning nggon aku ki wonge kula nuwun ning jaba ki brengose wis tekan pawon. Iya. Heeh. Nggih. Ya ini apresiasi aku tadi yang dari Pak D, Pak Raharjo sama Pak Encun buat kamu ya. Nah, kayaknya. Mbakmu kowe nggo duit ora? Matur sembah nuwun. Ya, sidik aja buat belajar lagi. Jangan dikasihin gurunya ini ya, Mbak Natalia ya, buat kamu loh ya. Ya pokoke disimpen sing apik ndak dijukili ibu nggo jagong. Bu Kesi ayo generasimu lho, ayo. Karo paring dawuh ora ketang sithik, nggih semangate bocah. Ya. Kene tak jalukke karo anu iki. Ha kene. Ya sing rada akeh Bu Kesi mosok 25.000 aja lho. Iki Nduk, iki saka kae lho, kae tukang usung-usung kae. Ya iki ya matur nuwun. Dari Mami Sri makasih. Nah, ya. Yo iki 100, anane ya iki sumpah ora nyatrut aku. Matur sembah nuwun. Nah, sapa neh Mbak Kesi? Nah. Nggih. Oh, dadi talang aja terus lho, Pak. Iki tak jupuke sing rada anu sing gegem sing siset. Kene mike. Nah, sing penting duit sik, mike ora penting. Kayak iki neh. Yo, iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tuku wedhus kayak gaduh kemubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh iki. Wedhus, wedhuse mana? Yo, matur nuwun. Ya nduk kene. Apa tak gawake wae apa timbang? Lah, aja. Kabotan. Sik, Bu Kesi. Bu Kesi paring dawuh sik. Sampun, nah, ya, kene Bu Kesi. Ayo. Bu Kesi paring dawuh monggo Bu Kesi, Mbak Kesi. Mbak Safia. Nggih. Kangge anak kula wedok, Genduk Safia. Nggih. Sing nyatane bengi iki sampeyan iso tampil secara luar biasa nembangake sinom parijoto nyamat. Nduk, kuwi ora gampang. Nembang klasik terus tempone iso pas tepat. Dadi Ndek Safia mau menawi kula amati, njupuk nafas, teknik pernapasan arepe ngepaske ning nggon tempo irama niku ndak sembarangan anak bisa. Menika wau saged lho Pak Dalang. Jos. Ngepaske tempo karo ngadeg karo wah atiku jan keronto-ronto tenan. Pak luar biasa Gusti Allah menika menawi paring kanugrahan untuk anak spesial menika ora kurang dalan. Buktine generasi sinden tidak akan pernah punah. Contohnya ada sinden-sinden seperti Safia yang akan terus melestarikan budaya Jawa. Amin. Semangat ya, Nduk. Sinau sing tenanan. Sok dadi sinden sing profesional. Sapa ngerti ya, sampean titeni ya. Sapa ngerti mengko sampean iso melanglang dunia lantaran dadi sinden iki mau. Safia, Nduk. Bu Kesi kuwi 5 benua semua sudah pernah dikunjungi mergo nyinden. Tuh. Sami Mbak Umi niki, lek ora pinter nyinden ora bakal numpak pesawat dhek. Wong anggere-anggere mendarat ngene meni sikile melu ngerem dhek iki. Nggih, luar biasa ditutuk-tutukne ya, Nduk, Safia ya. Lek belajar tetep semangat ya. Nambah perbendaharaan. Wah, pinter bahasane wis kaya ketoprak. Dan terima kasih Pak Dalang, matur nuwun juga untuk Dek Safia sekeluarga. Kula wau setiap kali saya pentas di Jakarta, Dek Safia kali keluarga mesti memberikan bingkisan untuk Bu Kesi. 5 November wong karuan nganti seprene. Iya. Pripun bapak? Tunggale bapak lah. Ora apa-apa lah, ora kan dijak wayangan gur nang Jakarta kan 5 November. Dolan nggih. Oh, ini ada lagi, ada lagi ya. Monggo masih dibuka. Siapa lagi? Monggo mumpung masih di sini. Monggo ya, nuwun sewu ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, terima kasih. Yes. Saged Pak, monggo. Monggo dipun boyong malih. Dipun boyong, Pak. Mugi-mugi mangke enggal pinanggih. Semangat nggih. Matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak Dalang. Presiden, bapak-bapak pengrawit. Ya, semangat belajarnya, nambah lagi lagunya, perbendaharaan gending-gendingnya. Matur sembah nuwun. Oke. Wah, iki Mbak Kesi mau ngendika tempone pas. Aku ki cok jatuh tempo wae ora iso bayar ya Mas. Iya. Awi sing abot, Pak. Jatuh tempo. Jatuh tempo. Jatuh tempone mekar. Ha iya, jatuh tempone wae nggo tuku karpet mau ora iso. Aduh, salim. Pak, nggih, Pak, sami-sami Pak, nggih. Tanggal 5 November wong mboten guyon lho Pak niku Pak nggih. Niku tenanan jenengan. Kok dijane Jakarta tenan sampean ki kemana aneh-aneh nggih. Ya wis wakil. Nah, nggih. Nggih. Pak ditututi mriko Pak. Nggih. Nah. Nggih. Nah, nggih. Terima kasih matur nuwun. Nggih. Nah. Nggih. Sakmenika gentos bintang-bintang Madangkara Mbak Elisa nggih. Siap ini eman-eman kalau enggak dipertunjukkan. Sik pundi monggo, sik ajeng dijokke. Sik iki mau mergo dimandat karo Pak Raharjo. Kuwi genduk Winong. Ya tampil sik. Sak gepok kok. Sakmono akeh ayo. Ayo Winong. Jaranan sing dikresake ayo. Lagune milih apa karo Mbah Wir gen seneng. Ayo. Jaranan ya disendikani jaranan. Nggih. Nek jaranan aku tak ngalih, monggo. Ayo nang jumeneng nang, Nduk. Nggih. Nduk. Matur nuwun sik karo Bapak Haji Untung Raharjo. Ayo, matur. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Haji Untung Raharjo nggih. Nggih. Nggih, ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kagem Pak Haji Untung Raharjo. Matur suwun sampun tresnani kula sakadeng, sampun paring tondo tresno. Nah niku paring tondo tresno kagem kula, kagem rencang, kagem sedaya. Nggih, tapi ampun kesupen nanggap nggih, Pak. Nggih. Lah, pinter wis dipesen ning Wonogiri bar bodho sok wayangan. Mboten teng Jakarta. Mboten teng Jakarta. Jakarta terus kesenengan awakmu ora. Ora ngerti watakmu nong-nong. Apa lagune apa? Anu, napa nggih? Ninggal katresnan wae. Mboten Pak Haji Untung Raharjo ngersane lagu napa, Pak? Lho, jaran. Oh, sing penting jaranan ngoten nggih. Heeh. Napa? Mbah Wir napa Mbah Wir? Ninggal katresnan Mbah Wir, ninggal katresnan. Yo, tapi di mix memane ya. Di mix memane ya. Memanik dulu nanti baru ninggal katresnan. Oh iya, dangdute memanik engko terus nggen jaranane engko ninggal katresnan. Winong Nawangsi. Oke, yuk dados. Tepuk tangan yang meriah untuk Winong Nawangsi Madangkara. Terima kasih Nong. Wis neng Jakarta Winong wis duwe bapak ya kuwi Pak Untung Raharjo. Wis duwe bapak dhewe-dhewe saiki pisan. Birgita Pak Prapto. Umi Mbah Baryadi ya ta. Nuwun ingkang agung nggih Mbah, menawi enten kirange lepate anggen kula gojek terlalu Terlalu kebanyakan karpet nggih. Nyuwun pangapunten. Nggih, saderengipun anu Mas anu Mbak Limbuk kepareng nyuwun wekdal badhe nyekar macapat dandang gula. Oh ngaten, siap. Menawi lepat kula nyuwun pangapura. Nggih monggo. Jangkrik. Tak kira arep nembang bae parikan koclok-koclok. Nggih matur nuwun. Wah, dan Mbah Waluyo karpet bae yo. Yo, Mbak mau ket limbukan. Aku ki ya pas lingguh ning kene iki kok ya krungu lho, dalange muni apa wae aku ya ngerti. Ning aku ya gur meneng e. Etong-etong ya bojone dalang kuwi kudu jembar atine dawa ususe. Tak empet ngempet ning kok suwe-suwe kaya nyunggi kompor. Kula mboten lho, Bu. Nyapa? Mboten, kula mboten marahi kula. Enggak, aku enggak marah-marahi gitu loh. Ya, ning asline ngene lho, El. Awakmu ya rada mancing-mancing sithik. Mancing apa lagi? Iki lho mbok pancing-pancing ngono lho. Aku mau ora ngerti. Perjalanan saka Solo, saka Madiun numpak bis. Iya. Esuk-esuk iki wis video call lah. Iki saksine Birgita Ayu. Aku video call-nya tuh Birgita, bukan video call Pak Cahyo. Sing nakali Birgita. Kok iso? Iki malah video call karo Mbak Elisa to. Lah kok omong aku, Pak, iki lho Mbak Elisa pengen ngomong karo sampean. Iki lho, cah iki lho. Alah. Iki lho. Oh, Bir. Kan. Heeh, Kita omong ngono kok. Mboten apa mboten. Lah ngapa mau kok duduh-duduhne aku? Lah dudune Pak ini lho Pak, Mbak Elisa VC aku lho gitu aja, Pak. Lah kok ora kok duduhne Bu Kesi, kok duduhne aku sebabnya apa? Lah Bu Kesi pas tidur kok, Pak. Digugah. Digugah. Ora apa-apa. Nggih to, Bu. Aku melek. Di sebelahnya kok. Aku ngerti, ndek mau ning perjalanan ki sampean wis ngetik Birgita. WhatsApp Birgita, kowe ethok-ethoke kowe anu video call ambek Elisa, engko aku tak omong. Aku iki krungu dhewe lho nang sebelahmu, aku merem ethok-ethok krungu. Ngene iki lho, ngeten iki dulur-dulur video call nang ngarepku, sebelahe iki aku ngene. Halo sayang. Wah. Ayo. Bukmu piye? Coba saiki aku tak golek wong lanang ning kene sing ganteng nek ora ya coba mang mriki Pak. Mas. Golek sing blangkon nang kliwir ayo ngono. Gonti manas-manasi dalange aku. Lho niku muahene itu kangge sinten to tadi itu? Tadi emang mak cepuk gitu, tapi nggak tahu kayaknya buat jenengan bukan kula. Enggak, kan sama kamu toh El. Oh di HP tadi. Ora salah, kuwi salah kabeh asline, salah kabeh. Asline Pak. Aku mau ning HP muah kuwi untuk keadilan dan asas pemerataan. Sing tak omah ya Bu Kesi ya awakmu, dadi loro ngono. Oh. Nakal. Wis bene El, ora apa-apa. Dhewe iki lek ndalang ngene iki ya. Bojoku ki yen ndalang ngene iki wis tak liarke dhek. Oh iya. Arep ngomong apa-apa iki gak tak gagas, gak tak lebokne. Berarti milik umum. Ya, milik umum silakan. Sik. Piye? Ah iya. Milik umum. Alah kowe wanimu gur salaman tok ngono kok. Salaman iki biasa. Awakmu ora mung awakmu tok wau. Ya Allah, kula sore wau niki teko lokasi Taman Benyamin Sueb niki ya ampun. Sueb. Sueb. Tapi sadurunge nembang aku tak matur sik. Apa? Karo para panitia untuk segenap panitia penyelenggara pagelaran wayang kulit keluarga besar Taman Benyamin Sueb mriki. Saya berterima kasih sekali Bapak Ibu, mas-mas, mbak-mbak yang menjadi panitia luar biasa. Sejak berhari-hari yang lalu ya Bu. Betul, ini dipersiapkan sudah 1 bulan yang lalu. Mbak-mbak itu sangat bertanggung jawab, bikin grup untuk mengkoordinasi saya dan teman-teman. Kami datang di sini mendapatkan tempat transit yang begitu nyaman. Makanan tidak pernah terlambat. Wah, konco-konco lek mangan jan. Turah-turah lah. Terima kasih ya Mbak. Bakso. Jangan kapok, besok nanggap lagi. Waduh. Oke. Enggak mengecewakan pokoknya. Ya, ya oke El, sekarang kita menghibur untuk warga masyarakat sini ya. Ya, siap. Niki wau napa lagunipun? Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu nggih. Coba diwiwiti saka ibu sepuh dhisik ya Bu Kesi. Yo. Iya toh. Ambo. Iya ya. Iya ya. Iya ya Pak Dalang. Peh sampean ning kene ketemu Elisa wae karo mbok sepuh sia-sia. Awas titenono sesuk-esuk lek tekan ngomah sampean ora tak paringi. Mbok, Limbuk, angkat neh, Mbok. Maaf ya, Mbok. Ya, di mesra-mesrake mong Elisa. Yus gak apa-apa aku terima. Aku terima. Jadi memang menjadi istrinya dalang itu harus Jembar hati, dawa ususe. Jadi nggak masalah wis. Ikhlas aku. Terima kasih. Bagaimanapun tuh cuman pikiran dan perkataan kok, Bu. Wong yo nyatane kan nggak iso nyanding, sing iso dilus-lus ya mung debok. Ya Iya. kan? Jadi ya santai aja. Iya bener, bener, bener. Ora apa-apa, ngelus-ngelus debok iki malah entuk dhuwit. Pinter aku. Alah, yuk nembang. Ya pakai bawa mboten. Dibawani ora, Pak? Oh, spesial ya komplit, komplit. Komplit, Spesial kok ya. Nggih. Apa? Oke sih, ya Bu. Sayang, ayo sayang. Gombal amoh. Senengane Pak Untung ngene iki lho, ayo. Pokoknya kalau Bu Kesi itu marahan sama Pak Cahyo terus ada Elisa. Wah, saya seneng sekali. Pasti nanti saya sawer 5 juta. Urung ya, Truk? Urung ko hari iki. Mangga, Bu. Emanipun Yayi Wasakrami Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun keplok kula. Aja seneng sik kowe iki dipadakne dorok seneng. Loh, sampeyan kok kaya ngono to? Tenan lho, pehene Elisa iki aku ketok kencana dadi katon wingko saiki. Ora, Nek nang omah aku ketok kencana ngono mbok Tetep sampeyan dadi sumber kencana, ayo ngono kuwi. Malah bis. Wis kuwi. Sopo kuwi ngomong ngono mau? Meno. Sun ingkang anggar Sak garis melih Bu Kesi. Nderek ningali Mas Dalang mugi-mugi sukses dayanipun saking kula Ki Suryanto Karanggede wae.